Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Uli C. Kanthi irah-irahan digondol danyang kuburan. Pak Kandar lagi wae bali mudik ing desane. Olehe nyambut gawe wis udakara 10 taunan ing kutha Jakarta. Dheweke kerja ana ing sawijining bank swasta minangka karyawan bagian kasir. Baline ora mesti bisa sesasi pisan, malah sok 2 sasi sisan. Kabeh mau ya amarga saka adohe lan ketate aturan ing kantore. Sing mung bisa cuti utawa libur 3 dina wae saben sasine. Pak Kandar sekeluarga manggon ana ing omah warisan maratuwane. Lah nanging mapane pinggir desa mepet kuburan. Pancen dalane rame yen ngepasi awan. Kerep diliwati penduduk desa, ana sing arep sekolah, arep menyang sawah. Wira-wiri sepeda motor padha pating sliwer. Dalan sing sepi katon rame. Nanging yen pinuju srengenge angslup bubar maghrib, wiwit manuk blekok keak-keok. Manungsa kaya dene pitik angkrem, sepi nyenyet desane. Hawa asrep atis pegunungan saya gawe memeng. Godhong jati sing tumiyup katon kaya bayangan ireng. Mbuh kuwi pancen uwit apa ya pancen buronan. Omahe Pak Kandar pancen strategis. Mula Esti bojone banjur buka warung kelontong cilik-cilikan. Dagangane laris, wis mesti disambangi wong. Saben dinane ora ketang ana sing mung tuku uyah wae. Wengi iki Pak Kandar rada klisikan. Hawane sumuk lan panas banget, ora kaya adat sabene. Dheweke banjur mung nganggo kaos oblong karo sarungan. Kipas angin cilik diuripake madhep awake, nanging dheweke isih glisikan, krasa sumuk. Nganti jam 10 bengi Pak Kandar durung bisa turu. Pak Kandar namatake turune bojo lan anake sing angler. Turune jingkrung dibenakake kemule anake lanang. Rasa kangen durung bisa mari. Kamangka esuk iki wis kudu bali menyang pegaweane ing Jakarta. Oh alah. Ngene iki abote golek sandang pangan kanggo anak bojo. Kangen durung bisa mari, wis kudu budal menyang kerja maneh. Pangresulane Pak Kandar. Mripate dipeksa direm-remake, nanging malah tambah ora ngantuk babar blas. Pak Kandar metu saka peturon kamar, lungguh ana ing lincak emper ngarep warunge. Cumlirit swara wit-witan pring sing padha pating benteyot gathuk mburi omah cerak kuburan. Pak Kandar teturon ana ing lincak. Keprungu swara gamelan saka arah wetan. Rada ora cetha samar-samar ilang. Biasane yen ora Mbah Mardi sing nyetel wayang,
ya paling ana wong sing duwe gawe. Nyetel rada seru supaya krungu tangga yen ana tayuban. Rada sauntara krasa hawane seger saka dalan sing rada peteng katon cumlorote senter Mbah Mardi nggawa senter sing murupe rada ora patiya padhang mung remeng-remeng. Kok durung turu le? Pitakone Mbah Mardi rada seru. Yen kanggone wong tuwa sing umur-umurane wis 70 taun isih cantas banget. Dereng, Mbah. Lah ngisis niki golek hawa seger neng njaba omah. Sumaure Pak Kandar. Monggo, Mbah. Lenggah mriki. Bacute karo njur lungguhan ana ing lincak. Ah, ora wae kok le. Mung arep ngajak njaga nggone Mbah Lurah. Kandhane Mbah Mardi karo gandeng tangane Pak Kandar. Krasa yen tangane Mbah Mardi anyep kaya hawane njaba omah. Loh, duwe gawe napa kok ora kabar-kabar? Lah niki pun wengi. Sesuk mawon kula terke bonceng motor, Mbah. Pangajake Pak Kandar. Kudune bojone mau awan ya ngerti yen Mbah Lurah duwe gawe. Nanging kok ora ngomong babar blas. 3 dina ning omah ya ora ana surawang seruwing kabar ana sing duwe gawe ing desane. Gendang, ayo mangkat. Iki lho, klambi saline wis tak gawakake. Apa sebabe Pak Kandar banjur manut wae, mak plenggong. Pak Kandar banjur mung gelem manut nganti ganti nganggo salin batik sing digawa Mbah Mardi. Ora bisa selak. Pak Kandar kaya mung bisa manut wae ngetutake Mbah Mardi. Wong loro padha mlaku rikat liwat dalan ngarep omah. Dalan cor-coran semen lawas sing wis akeh sesuketan. Daleme Mbah Lurah mung 500 meter. Bulan sing isih sajlarit mono ora bisa madangi dalan sing peteng ndedet mau. Ora suwe swara gamelan saya santer. Daleme Mbah Lurah wis katon magrong-magrong. Kahanane ora beda kaya yen wong liyane duwe gawe utawa hajatan. Mesti kebak wong sing nyambangi utawa rewang. Apa maneh iki pejabat desa sing nduweni desane. Oh, yen ngono pancen bener kandhane Mbah Mardi yen Mbah Lurah duwe gawe mantu. Yen ora ngetok rak ya malah ngisini-sisini to. Wah, estijan kebangetan tenan ora ngandani. Batine Pak Kandar ngrasani bojone dhewe. Pak Kandar banjur lungguh bareng tamu liyane. Ana ing panggung wis ana gamelan lan tari-tarian. Meja wis disuguhi panganan maneka warna. Sing laden wira-wiri nggawa wedang banjur menehi ditata neng sanding meja tamu. Ah, Kang Kandar, diunjuk wedange, monggo. Karmanto sing jebul tanggane dhewe melu rewang. Nanging kok rada aneh yen ora salah Karmanto iki wis suwargi 2 taun kepungkur.
Karmanto nyandak pundake Pak Kandar. "Gek diombe karo panganane sing enak-enak iki. Ndang dirahapi yen perlu dientekake." "Ah, iya Kang," jawabe Pak Kandar rada glagepan kaget. Pak Kandar celingak-celinguk goleki Mbah Mardi. Kok ora katon kawit mau. Kamangka mau sik ngajaki mrene. "Wah, neng ndi to Mbah Mardi janjane iki?" Sasuwene Pak Kandar goleki celingak-celinguk. Penganten teka dikanthi iringan gamelan lan iringan para penari. Sumribit hawane saya atis. Kok rasane beda ora kaya hajatan liyane, ngono batine. Mantene bagus lan ganteng, mesem nanging praupane pucet. Semono uga tamu liyane katon pucet. Mergo wis wengi iki. Karo ndeleng jam tangane nuduhake jam 3 esuk. Kok ya cepet banget. Rumangsane lagi wae lungguh. Durung ngombe apa meneh ngrasakake lumpia karo jadah gorenge. Kabeh tamu katon pucet apa dene Pak Lurah karo mantene. Pak Kandar saya ndredeg nalika sakabehing wong ngerti-ngerti malih raine dadi abang branang. Ndledek getih lan nanah. Karmanto ngawe-awe ndesel-ndeseli panganan. Raine Karmanto wis malih dadi getih sing nyeremake. Pak Kandar blangkemen ora bisa sumaur apa maneh bengok. Kang Kandar, ayo ndang diombe wedange. Ana panganan enak-enakan kaya ngene kok dinengke." Karmanto saya nyeraki karo njawili lengene. "Kang Karmanto, kowe iki wis mati. Pak Lurah uga liya-liyane." Pak Kandar lagi nyadar yen dheweke dikupengi mayit-mayit sing padha bali urip maneh. Pak Kandar ora mentala ndeleng wong sing wis malih dadi mayit mau. Arep mlayu sikile kraket, arep bengok nanging ora bisa kawetu. Suasanane tambah nyeremake, padha ngguyu pating cekiki. Manuk blekok keak-keok. Semono uga suasana tambah surem. Padanging lampu sing maune gilar-gilar mung kari peteng dedet. Pak Kandar maca doa sakbisane ing atine. Banjur sawetara lagi wae mlayu. Sak ado-adohe saka hajatan nyala wadi kuwi mau. Sak playu-playune nanging nyatane mung ngiteri papan kono wae. Para arwah saya ngeguyu cekikian. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan subuh. Esti bojone Pak Kandar wis tangi. Kaget wektu iku. Bojone wis ora ana ing sandinge turu. Mestine pindah turu ning ruang tamu, ngono pikire. Anake lanang nyusul tangi kriyap-kriyip melu ibune ning pawon. "Bu, Bapak napa pun tindak kerja Jakarta?" Pitakone Anang rada arep mbrambang nangis ora dipamiti bapake. Ora kok Le, bapakmu mung alian turu paling. Coba dilekno ruang tamu. Digugah sisan subuhan." Esti nyambi asah-asah piring mau bengi. "Pun kula goleki kok, Bu. Bapak mboten wonten. Tase kalian HP-ne ditinggal, Bu." Apa iya?" Sawise rampung Esti melu kuwatir terus melu goleki bojone.
bengok-bengok nganti jam 7 esuk durung ketemu. Tangga kiwa tengene melu kaget goleki ilange Pak Kandar. Sebisa-bisane Pak Kandar tangi kriyip-kriyip karo unjal ambegan dawa. Dheweke keturon ana kuburan mburi omahe. Mlakune sajak ora kuat, lemes, klambine pating sruwel, mung nganggo kaos oblong sarungan. Pak Kandar mlaku mulih. Sepiro kagete bojone lan tanggane, kabeh padha bengok ndeleng kahanane Pak Kandar. Sauntara Pak Kandar reresik lan ngombe wedang anget, banjur cerita sing dialami mau bengi. Kabeh padha mantuk-mantuk. Percaya ora percaya pancen kuwi kanyatane. Nganti dheweke kamigilan kaweden. Nanging kabeh mau dipasrahake marang Gusti Kang Maha Kuwasa le. Aja banjur wedi karo sing kuwasa. Celatune Mbah Mardi jebul melu ngrubung kawit mau. Wah, inggih Mbah. Mugi mawon dadosaken kuat iman kula sekeluarga. Pak Kandar banjur jagungan karo tangga-tanggane nganti awan. Dadine ora sida bali Jakarta. Libure tambah sedina. Karipta dening Uli C. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 17 tanggal 3 Desember 2016 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.